niku kok ampuhe kegila-gila. Wangune wis dinai jaya kawijayan karo bapakne. Kula jotos gak popo. Rambut kula dicandak, dijungkelke gebuk sak kayange gendodo, Mas. Kula cuma nggaken, Mas. Iya. Alah, alah. Sotomo batur kowe juragan-juragan kalah karo batur. Nah aku izin. Kula kok biasa, Mas. Ra izin. Izin gone ngendi nek nyatane kalah kok dadak izin-izin barang iki? Kalah ya kalah, mundul, mundul teratul. Wis rasa muncul. Kula iki lumung sok kula ajeng menang kalau sapa to, Man? Lah aku dhewe ya ora ngerti pun gagasan. Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah. Mungsuh Petruk kalah. Mungsuh Bagong diajal. Niki mungsuh Acatama niku biasane melu Kulawa. Ning gandeng critane Acatama kudu konflik. Waduh. Kalau Kulawa mula dadi pelang. Batin Kulawa lho, Man. Acatama mesti kalah. Ha kok Kulawa sing doblak-ablik. Jigel, jigel. Ala dene Lenatah nglekoso. Kowe gawe wayang nganti sasen-sasen mingkalan. Percuma, Mah. Hus, gua blak opo kaya ngene. Kondong bleguduk semalu gembel semorante semorante hawelo hawelo anak anongan ini tobo camur sit isomikul dur mendem jeruk karo wong tua jomong kandek oneng pangucap naing kababaro dadi pakarti satama odo kandir harjo samprap tamu naing pecerabaan sokolimo keningger anakku swatama bocah bagus Munamit pasang kaliman tapi tidak bina ini lho duni dumawain tawang tuwang orang memperemban wan tersabdo pangantiku paduku amji datang wiswani pun ingkang putra pun Bambang Suwatama keparang lo ngaturakan sembah semua ngemeng pangabekti ku lho kunjuk sandap cenilo paduku orang memperemban durno ing soko limo orang memperemban oh iya iya ngger tak tompo gawe gede ini ngerti ini wong tua orang liwat pengestu ini wong tua tampan nono ya Satama walaupun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan ya nadyan akeh sanggane para santri mangyu jejanggan ingkang padha suwita marang kersaning wong tuamu nanging kabeh ora ana ingkang nguju prana nang penggaling Purnama kejaba amung sira kula bocah bagus mula tak caketake nggon amu sowan ana ing kersaning Purnama ya ngger estunipun kathah tandha pitaken sak lebeting manahipun ingkang putrapun Suwatama Rama Penemban sampun sawetawis wekdal jeng andika Rama Penemban durung mboten kepareng medal saking pertapan Sukalima malah saking panginten kula sampun pinten-pinten candra paduka apa-apa Penemban Durna Rama sesembahan kula mboten sebo caos wonten negari Ngastina nyuwun pangapunten menawi ingkang putra kinten kladuk wani kirang gedugi namung nyatanipun kesangipun Kanjeng Rama menika namung sinanding keng putra pun Bambang Suwatama menawi wonten lelampan ingkang sinandang dening paduka Kanjeng Rama tartemtu menika ndadosaken prihatos raosing manahipun ingkang putra pun Suwatama Rama wonten menapa lan wonten perkawis ingkang kados pundi ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih jeng andika Kanjeng Rama Penemban menawi kapareng kawedhari kakathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping poro cantrik poro mangyu jejanggan monggo kula dherekaken manjing salebeting pertapan pepanggihan catur netra kalawan ingkang putra pun Bambang Suwatama Rama Penemban dateng sinten malih jeng andika Rama Penemban badhe paring dawuh menawi wonten ribet penggali paduka kejawi dhateng ingkang putra pun Suwatama menawi wonten kogel kagelan penggali paduka dhateng Priyagung Ngastina mugia sak mangke mboten kados mekaten menika ingkang paduka Kanjeng Rama tindakaken nanging langkung prayugi menawi tumunten sowan dhateng negari Ngastina
lan punjo atung kersanipun Kanjeng Sinuhun Prabu Duryudana. Menawi ngantos kateman mekaten kininten Paduka Rama mangke badhe merengkang dhateng pranatan nalindring Sinuhun Prabu Duryudana. Rama menemban, "Anakku nggih, anakku wong gagah. Anakku wong Sentosa Satama. Nggih, wonten timbalan ing dawuh. Lante panggraitamu gagapi marang kahanane wong tuamu aku. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, Jongger. Dene ana aturmu ingkang nyuwun periksa marang wong tuamu aku apa to sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertapan Sukalima lan aku ora nglakoni sebocah sono negara Ngastina. Wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja, pancen tak jarak. Aku ora sebocah sono negara Ngastina merga tumrap Begawan Durna nggonku sebocah kelawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku." Nyuwun sewu. Ingin dipun mestani nderek dhateng raos pangraosipun Bapa Penemban Durna menika kados pundi? Ini ya kan sing jeneng ati ingkang sumpek ati ora seneng kuwi nadyan tak rewangi sebocah sono negara Ngastina mengko tiwas aku adoh-adoh sawang mono negara Ngastina yen to didangu dening anak Prabu Duryudana aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe apa ora malah jeneng aku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina kang mangkono kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane inggih kejaba saka kuwi Sukalima kuwi bumi perdikan lho Asatama Sukalima kuwi bumi perdikan tegese Begawan Durna madheka ning Sukalima kuwi ora kebawa perintah negara ngendi-ngendi ning rasaku merdika ya mung emane kamuktaning Begawan Durna kuwi pinaringan dening panjenenganipun Sinuwun Prabu Destarata aku dijunjung derajatku Sri Nugraha Kabriwada menika dadi guruning para Kurawa mula tumuli aku ngenyam kamuktenan negara Ngastina nang yen perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa ora kabanta dening negara Ngastina mekaten Perembahan dadi upama aku rasowan menyang negara Ngastina kuwi ora dadi perkara apa-apa yen to anak Prabu Duryudana ngerti marang kahanan Sukalima kene mekaten Kanjeng Rama iya nggih menawi telu mekaten tumunten sak mangke kula badhe paring nyuwun dawuh menapa ingin dados sabab itu nggih Paduka Kanjeng Rama boten kepareng sowan dhateng Garing Ngastina. Menawi wonten boten repotipun pertapan sampun ngantos kapenggalih piyambak ingkang putra pun Suwatama sagah mbebantu dhateng Paduka Kanjeng Rama sak boten-botenipun ingkang putra nampi sabdo pangandika Paduka menapa kedah kula tindakaken kula boten badhe suwala. Nanging kepareng Paduka Mbah Barana dhateng ingkang putra pun Bambang Suwatama Kanjeng Rama. Menawi ngantos perkawis menika kapenggalih piyambak tanwandi sak mangke menawi boten kiyat penggalih Paduka Kanjeng Rama tan wurungan amung ambebejer dhateng penggalih Paduka ingkang mekasanipun dawahipun dhateng lelampan ingkang boten sae dinten samangke kula cumadhong dawuh kula aturi paring dawuh ingkang sejatosipun Kanjeng Rama Penemban Suwatama Suwatama wonten dawuh para maju wonten Majuwa tak jarwani jati ning lelakon ing Begawan Durna iki Bambang Suwatama Hendra ingkang musbutorum asiring samirana bre sekar kadung oh Awek raras renaning
riyong om om Satama wonten dawuh rong perban. Kowe iki anak pendhita kok gawe arek ra ono batune dikekke wong tuwa. Nyuwun pamunten wonten ing gimbolan kula menika kathah sanget. Ra ya dipilihke cah bagus, cah bagus. Inggih, inggih. Ngene ya Satama wonten dawuh. Sejatine kowe tak kandhani. Nggone pun bapa ora sowan marang negara Ngastina kuwi temene ora kok perkara. Nggone pun bapa kagel kogelan marang priayi luhur. Negara Ngastina kuwi ya ora. Apa meneh pun Rama wis jeleh suwita marang negara Ngastina ora, nggih, ora. Kowe tak kandhani ya Satama. Tarewange kaya ngene iki sing tak goleke kamukten kuwi kowe. Nganti Begawan Durna persasat sikil dienggo sirah. Sikil kadang kala aku kuwi pendhita ning kudu tumindak elek. Kuwi janjane ora ana sing tak labi kejaba ampung kowe cah bagus supaya kowe kuwi iso ngenyam kamukten duwe derajat lan pangkat ewa semono nganti tekan dina iki lah kok ora ana undhakane inggih ning ora bakal kendhat Begawan Durna nggone bakal mbudidaya marang uripmu supaya sesok yen to pun Rama wis ora ana utawa pun Rama kuwi wis kladuk yuswa tegese wis tuwa kuwi iso nyawang marang anak. Inggih mekaten Kanjeng Rama. Saora-orane kowe entuk derajat pangkat marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Mula akeh sing padha mestani, Begawan Durna kek kok pakartine elek. Begawan Durna kek kok pakartine mesti dadi wong sing nglincipi carang papak. Stemene ngene ya Satama. Kabeh mau tak lakoni mergo aku nuruti marang kersaning anak Prabu Duryudana supaya apa ingkang tak tindakake kuwi nuju prana marang penggalih anak Prabu Duryudana. Lah terus apa to sababe nganti tak tumindake nang ora prayoga? Men anak Prabu Duryudana kuwi mersani yen to aku kuwi ya duwe anak. Mula anakku supaya diangkat derajate minangka nayaka, saora-orane punggawa nang negara Ngastina. Ning ewa semono tekan dina iki lah kok dadi durung ana undhakane apa-apa. Kowe isih dadi abdi ingkang golekake pangan kudu titianing para pangeran pati. Menapa ing sampun kula lampahi menika lair batos. Kula lampahi mboten wonten raos ingkang awel sarta anggrundel sak lebeting manahipun ingkang putra pun Swatama. Pancen kudu kaya mengkono, Nger. Kewajiban kuwi ditindakake kanthi apik, kewajiban kuwi ditindakake kanthi becik. Jernyatane wong urip ana ing alam padang kuwi mung telung perkara. Ya kuwi siji lair, loro ana tepi kewajiban, ping telune mati. Wis, ping cukup kuwi wae, ora ana liyane. Inggih. Lahir wong urip ana ing alam padang kuwi pancen wis pineski marang kodrate dhewe-dhewe. Bungah susah, bejo cilaka, sugih miskin, kuwi wis cinadhang pestine nalika wiwit bocah mau mrut cocoka guwa garbane ibune. Bocah iki sesuk dadi wong becik, bocah iki sesuk dadi wong ala, bocah iki sesuk dadi wong sugih, bocah iki sesuk dadi wong miskin lan sak piturute kabeh mau wis pineski marang kodrating Wang Mahanasa. Mula dilakoni kanthi ikhlas, dilakoni kanthi tuwajo. Syukur bagi ingkang ala iso dadi becik, ingkang ora duwe iso dadi duwe. Kuwi merga saka pambudi dayaning menungsa. Mula menungsa pinaringan akal, budi lan pekerti sarta pikiran. Kuwi kinarya budidaya. Inggih. Kaya ingkang mbok lakoni kuwi, nggih, kowe lair procot saka guwa garbane mbokmu. Tumule ditinggal ana ing kayuwangan. Kuwi tak gendong alir ngidul tak jak ngemis. Dilalah entuk kamukten. Aku diangkat dadi Narapraja negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi pestine uripmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Inggih. Kalesan sabdo pangandika paduka Kanjeng Rama. Tumulin tepi kewajiban, kewajibane wong urip kuwi apa? Yen pun Rama dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik. Yen kowe dadi abdi, ngabdiya sing apik, ngabdiya sing becik. Yen dadi sewijining nalindra ya dadi nalindra sing apik, dadi nalindra sing becik nganti sak rampunging kewajiban. Tumuli mengko nek wis rampung kewajibane minangka dadi titahing Gusti ana ing alam padang, mung kari ngenteni tekaning pati sebab wong urip kuwi ngibarat yen wis
tekaning yuswa tegese wis kelanduk yuswa kuwi berarti kaya dene wong ngantri kok nggih mekaten Kanjeng Rama. Lho iya mong kare ngenteni pesthi ning Gusti sesuk kapan lan sak piturute mula sajroning rampung kewajiban ya kuwi dandan-dandan marang uripe dinggo sangu sesuk upama pinundhut marang panguwasaning dat Kang Murwengdat. Mekaten Kanjeng Rama. Lha nek tumrap engkang bapeng saka lima bapakmu iki kok uripku kaya durung genep. Liripun durung dereng genep kados pundi? Aku wis dadi menungsa, lahir saka gua garbane ibuku. Tumuli aku mesti dadi sewijining pendhita. Nadan janjane iki dudu gegayuhanku. Mongko gegayuhane pun Rama mbiyen iki kepengin dadi satriya ingkang pinunjoling apa-apak mbrojoling akrep. Niatku pancen ora ana satriya ingkang ngembari marang panguwasaning Kumbayana. Nom-nomane bapakmu mbiyen jenenge Kumbayana. Inggih. Ora ana satriya ingkang ngungkuli marang kadidaning Kumbayana nganti tak rewangi suwita marang pendhita Ngulandara ya kuwi Begawan Rama Bhargawa. Merga nggonku kedanan karo ngelmu kasektening Begawan Rama Bhargawa tuk nalika semana. Mekaten Kanjeng Rama. Nanging jebul pesthi ning Gusti ora kaya ngono lakone. Dienggokake bapakmu dadi pendhita. Mekaten. Mula ya kudu tak lakoni lek ku dadi pendhita iki kanthi becik lan apik. Neng kok jebul aku dadi pendhita ku ya isih rasa gotang. Malah lelakonku nggonku bakal tumuju marang kabrahmanan mau. Tekong ana sewijining bab ingkang bebangeri. Sewijining bab ingkang gawe wirang. Perkawis menapa Kanjeng Rama? Lho nalika aku ketemu karo mbokmu? Inggih. Nek kowe durung ngerti, kowe durung paham. Suatama nalika bapakmu ki arep nyabrang bengawan nalika semana kuwi wis kebacut sumpah. Monggo aku nek sumpah kuwi wis waton crap-crup. Ora tau tak pikir. Sapa sing iso nyabrangke aku ana ing bengawan iki? Nek lanang tak dadekke sedulur, nek wedok tak pek bojo. Tumuli ana wujuding jalan sembrani. Ing medhun ana ing ngarep aku. Monggo jalan mau wedok. Terus tak tumpaki nyabrang bengawan. Inggih. Jroning nyabrang kuwi setemene mung kelakon sak candra nyabrang bengawan nanging gandeng jarane sajake tak tumpaki senenge raja macama. Nggih. Nganti lek nyabrang ki nganti 7 sasi ora coba. Kekajar ning dhuwur. Oh, nalika semana aku ora krasa ngimpi diladeni Betari Wilutama. Lah kok jebul Betari Wilutama nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata krana nggone laku bedhang karo Begawan Wrahaspati. Wekasan disotke dening Sang Hyang Jagat Girinata wujud jaran. Mekaten. Tumule jaran mau meteng. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kanane kaya ngapa mudhun ana ing jagat tanah Jawa? Jaran ora gelem tak tinggal tumuli tak pateni jaran badar ibumu Betari Wilutama nguwatake jabang bayi ya kowe kuwi Bambang Swatama. Lah ngaten nek leres kundangipun para tetiyang Sukolimo ingkang sami nyebataken kula menika atmajanipun widodari. Bener, bener ning galake papat. Inggih. Nalika semana galake papat wong wujud jaran. Nalika semana ibumu nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Sami sing lairake kowe ibumu bali marang Kayiwangan, seprene aku durung tau ketemu. Oh, ngantor wae. Nggih. Nggih. Arang-arang ketemu karo ibumu aku setama. Aku bali turu dhek mangkat. Dhek mulih aku dandan. Pirang-pirang sasi iki rasaku aku kok kaya kaya ora nduwe bojo to rasane. Bilu utama lho satama. Inggih. Nalika semana kowe bayi tak gawa goleki marang sedulurku sing aran Sucitra tumuli aku mampir nang negara Tim Purusa. Tim anapa tim B? Satama iki urung limbukan. Inggih. Ora sampe namu dhewe lek ngomong. Tim Purusa. Nalika semana aku tumuli jawab karo Dewi Krepi. Dewi Krepi. Heeh. Supaya kowe entuk pangan sambungan, mergo kowe nalika semana isih bayi. Isih bayi abang ditinggal karo ibumu, si Wilutama, kowe tak gendong alur ngidul, tak titipke sapa-sapa. Pendak-pendak ana wong wadon ingkang welas karo kowe tumuli takon nesepi karo wong wadon mau nganti tekan aku entuk bojo jenenge Dewi Krepi.
sing umure 10 tahun luwih tuwa tinimbang aku. Cariyosipun ngaten. Lah iya. Tumuli krepi tak boyo marang Sukolimo kene dadi ibumu seprene iki jane kae ibumu sambungan, ibumu sambungan. Mekaten. Tur jane aku ya ora duwe rasa tresna karo krepi mergo nggonku welas karo kowe. Tumuli krepi tak pek minangka garwa Sukolimo. Lah, satama kowe tak kandhani ya. Uripe Begawan Durna kuwi bapakmu kuwi jane durung komplit, jane durung pas. Tegesipun kados pundi? Mergo aku durung bisa ngrasakake katresnan ingkang sejati. Katresnan ingkang sejati kados pundi? Tegese kudu ana wong wadon ingkang pancen ya ibarate keplok tangan loro. Keplok tangan loro kuwi ya minangka dadi ibumu, ning uga minangka dadi garwaning Begawan Durna. Tas sampun wonten Ibu Kerpi. Sawangan to. Ibumu Kerpi kae wis teng jleket tutra karo karuan. Nggih. Nek kowe tak kandhani ya satemene satemene ana ingkang gumandul ana ing ati ning Begawan Durna, ingkang seprene ora bakal iso lakon tak gayuh. Ning tumrap Begawan Durna penggayuh mono yen pancen di kandhani ati ingkang madhep mantep sarta meminta marang panguwasaning Gusti tak kira bakal iso kasembatan mergo ingkang gumlaroning jagat kuwi ora ana ingkang ora bisa digasuk digayuh. Waton kabeh mau sinartan madhep manteping tekad mergo tekad kuwi pok ing karep wong sing wis nekat kuwi adat sajun sok kelakon mengkaten ning yen ming karep ngono kuwi adat sampun isih maju isih mundur lajeng keparang paduka Kanjeng Rama. Lah kowe tak kandhani ya satama setemah dina iki pun bapa nedeng nenimbang marang penggaring pun bapa ngene pun bapa kepengin kagungan garwa ing mapan ana ing Sukolimo ingkang setemene wis ginebeng ana ing telenging atiku sapa ta wong wadon mau nanging ora bakal tak babarake marang sira kula Bambang Swatama ingkang wigati rembuke wong tuwa iki gandheng kowe wis duwe aku wis duwe anak kira-kira piye nek upama pun Rama nglakoni bab ing kaya mangkono mau. Nyuwun pangapunten. Menawi menika kagem kabagyanipun paduka Kanjeng Rama kula kantun nderek kersa paduka Kanjeng Rama. Tenan inggih saestu. Lahir batin. Nggih, lahir batos. Tumrapipun ingkang putrapun Swatama. Swarganipun tiyang sepuh menika menawi anak saged bangun miturut dhateng kersanipun tiyang sepuh. Mboten badhe badal dhateng kersanipun tiyang sepuh saha damel kabagyanipun tiyang sepuh menika tumrap kula sawijining pisungsung ingkang ageng tumraping tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Penembahan Durna. Oh, syukur syukur satama syukur. Malah menawi sak mangke Kanjeng Rama kersa paring dawuh wanita pundi ingkang dados lenging penggalih paduka. Kula aturi paring dawuh ingkang putra Bambang Sumatama ingkang sagah ndodhoka rinipun nginang gambir lan suruhipun badhe kula lamar tiyang menika kala wau tumenten kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Rama. Sebab dosa mangke piguna gesangipun ingkang putra pun Bambang Swatama. Kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Syukur nggih yen to pikiranmu kaya ngono kuwi pun bapa seneng banget. Ning perkara iki kowe aja melu-melu ya Swatama. Iki tak lakonane dhewe, iki tak tanggunge dhewe. Bab perkara iki tak simpen ana ing atiku iki, aja nganti kawanguran dening sapa wae. Mengko kabeh padha ngerti yen to wis kelakon penjangane Begawan Durna, wis ngono wae cukup. Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Watone kowe wis sanyarujuki apa dadi karepe Begawan Durna. Aku wis seneng banget kok Satama, aku wis seneng banget. Kelodangan nggonku sak pejagong karo anak lanang wis kelakon. Mergo pirang-pirang dina tak jongko-jongko. Nanging kowe isih akeh gawean iki kudu mbok rampungake. Lah dina iki titi wayane mongso kala aku iso ketemu karo kowe. Ana ing kene aku iso ngandhake karepaning wong tuwa. Tumuli kowe nyarujuki. Oh, tumrap aku wis dadi kaswarganing wong tuwa, Satama, wis dadi kaswarganing wong tuwa. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrake nawang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya
Ong Kurto kuro reka kiri kiri Ronang gono magawe ogelari rawang bang Ong Ong Didematianing pertampaning Sukolimo nalika semanten wonten sabdanipun Begawan Durnati nampi ingkang putra Bambang Suwatama dadosaken tintri madyaning pertapan Sukolimo nadyan kathah sanggaring para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya mangarsama parandene datan wonten ingkang samya nyabawa kaperbawan pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna nglenggahi kanyumi nungga wardung anyut ujarane ganti wadu jarang mangecok nah durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba samya alok yen ana priyagung ing rawuh wonten pertapan Sukolimo tansanes kejawi namung pepatih Ngastina rekana patih Haryo sing kadhaaken Raden Dursasana minggah madaning pertapan Sukolimo karya cingak sangganing para cantrik mangkono mbeng para kawula kanca biya biya ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan Yeah.
Sinongwati cekak kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Ambrakanggem Awito dedenceng dencengan Bung Oh gondok bleguduk sualu gembol semarante semarante Allah Allah satama Muntan timbalan, orang mau menemban Laka dati doro dasih Omongnya dati pirembukannya awak edewe Lagi wae kowe matur ngalangsani pun romo nyentuh aku rasuman marang negara ngestino Tanpuru mau iki mengko dati penggalian yang poro priagung negara ngestino Laka iki adipati Haryo Sengkuni ingkang suman ono ing Sukolimo ingkang rawuh Ono ing pertapan Sukolimo Mbok menawi meniko Betul Dawud timbalani pun sinipun Prabu Duryudana Kanjeng Rama kedah ingkang atos-atos anggenipun paring pangandikan dhateng Gusti kula Rekyo Nopati Haryo Sengkuni. Oh iya iya nggih cah bagus. Prayogane luwih dhisik nggonmu Ngabyantara. Lho sampun mboten kirang prayogi. Dipatih padha rajo sak praptamu, Dik. Adipati Haryo Sengkuni. Iya iya Kakang Penemban. Selamat tekaku ora namung sewiji apa Kakang Penemban Durna aku ngaturke betiku katur ya Kakang. Oh iya iya tak tampa tak tampa. Ora liwat pengestuku tampan ana ya Di. Ndak gegem dadiake jimat paribih. Prayogane nggonmu lenggah ning pertapan Sukolimo. Iya Kakang Penemban Durna. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing pertapan Sukolimo. Oh Dursasana kowe padha harjo. Anakku Dursasana. Wah, nggih. Bapa Penemban. Blujeng nering sami kula sowan kula tebih saking Rubeda. Lho ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya Dursasana tak tampa. Pengestuku tampanana ya cah bagus. Lho pundi engko jimat paribih dayanana ing kasandursan. Paringi pangestu paduka apawahana kabagyaning gesang kula. Bapa Penemban. Dursasana iya prayogana dhisik ngono ngadep ana ngarsane wong tuamu Begawan Durna aku pengen sarembuk karo Adipati Haryo Sengkuni eh kula semanggaken bapa Menemban Dik Pati piye Kakang ana apa Janur Gunung Kadingaren la kok dadi Adipati Haryo Sengkuni rawuh ana ing pertapan Sukolimo yen pancen saka karepmu dhewe apa gatine apa Nangke yen pancen diutus dening anak Prabu Duryudana apa dawuh pengedikane anak Prabu Ngestina. Mara gage adipati tak paringe kamardikan supaya paring mangandikan ana ing pertapan Sukolimo iki. Iya. Matur nuwun ya Kakang. Padha-padha ora apa-apa. Inging sepisan aku ngaturke bekti katur ngersaning Kakang Durna. Heeh. Dine ndungkap angka loro. Panjen keporo nyoto yen to sowan kuwi iki ora saka karepku dhewe. Lan aku percaya Kakang Penemban kuwi pandhita ingkang lantip panggrahitane mesti wis isa maca karo batine adimu lanang Sengkuni. Ning luwe prayoga lamun kowe mblabari kok, Dik. Mblabari apa wigatine? Oh ngono. Iya. Supaya luwe cetha merga panerka panyakrabawa sarta nggonku bakal maca marang gelagating atimu mau durung karuan jumbo karo sediamu oh iya yen pancen ngono aku tak matur iya gage matura ngene ya Kakang heeh sejatine praptaku diutus dening anak Prabu Duryudana kinenan jehake marang Kakang Penemban Durna ingkang waswatara suwene sak candra iki Kakang Penemban Durna ora keparang sowan ana ing negara Ngastina
kuwi dadi pitakonane anak Prabu Ngastina, dadi penggaliane anak Prabu Ngastina. Kang, sampeyan iku kudune ngrumangsani yen kakang Premban kuwi urip ana ing negara Ngastina, ana ing pengayomane anak Prabu Ngastina. Panjenengan diparingi pengayoman, panjenengan diparingi penguripan, panjenengan diparingi derajat pangkat lan kelungguhan dening anak Prabu Ngastina. Ning kok nganti teko dina iki sampeyan ora kersa suwane negara Ngastina kuwi sebab apa? Yen pancen ana pengendikaning anak Prabu ing gawe kogel kagelan atine kakang Premban Durna digenahke supaya mengko entuk dalan ingkang padhang. Yen to pancen kakang Premban Durna kuwi kurang nggone nyam derajat lan pangkat, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku, kakang Premban Durna kinten munjuk atur kepingin derajat pangkat apa. Yen bondo donya saka lima kene kurang akeh, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku bakal diparingi sak cukupe yen perlu turah saka keparenge kakang Premban Durna. Yen ana perkara liyane tumuli paring dawuh Kang, kakang Premban Durna aja kaya ngono. Kok terus ora suwane negara Ngastina kuwi dadi penggalianing para priyagung, dadi penggalianing para sepuh lho kakang Premban. Ngono ya, Dik? Iya. Ya, tak wangsuli mbaka siji. Apa sing dadi pengendikaning Adipati Harya Sengkuni? Iya, kakang Premban Durna. Kosek. Yen Adipati Harya Sengkuni kuwi ngendikake kamukten sarta derajat pangkat ingkang ndak rasake dina iki saka paringe anak Prabu Ngastina. Oh, kuwi kleru lho, Di, kleru. Kowe salah. Salahku nggo napa? Iki kabeh dudu paringane Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging iki peparingane ya kuwi Sinuhun Prabu Destarata, duk nalika semana. Saklengsering Prabu Destarata ing gumanti keprabon ana ning negara Ngastina kuwi putrane Pambayun ya kuwi anak Prabu Kurupati ya Joko Pitana ya Duryudana saiki kuwi. Dadi nek upama sampeyan ngendikake kamukten derajat pangkat sing diparingake marang Begawan Durna kuwi saka anak Prabu Duryudana, oh nuwun sewu ya, Di, nuwun sewu. Perlu dikaji ulang. Mbok rasah aing-aing nang ngomongane. Perlu tak teliti dhisik mergo kuwi sing maringi anak Prabu utawa Sinuhun Prabu Destarata. Iya, ya wis. Nek aku salah aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ming tak benerke kok aja nganti kowe duwe penemu yen kamukten sing tak rasake iki peparing anak Prabu Duryudana. Oh, dudu, dudu. Ya mong aku wis kebacut suwita marang negara Ngastina. Sapa wae sing dadi ratu negara Ngastina kuwi dadi sesembahanku. Iya. Ning perlu di jejekake bab perkara leparing kamukten marang Begawan Durna kuwi dudu anak Prabu Duryudana ning anak Sinuhun Prabu Destarata. Iya. Ingkang ngangka loro apa ana? Priyagung Ngastina ingkang gawe kogel kagelan atiku. Nuwun sewu ya, Dik. Lek wis rawung karo wong Ngastina kuwi wis setahunan, wis puluhan taun. Dadi aku wis apal lambe atine piyai-piyai Ngastina kuwi sapal. Yang digagas tenanan pancen pengendikaning piyai-piyai Ngastina kuwi kadang kala sok natoni ning ati, sok gawe ora penak ana ning ati. Nanging jebul kabeh mau wis dadi pakulinan. Kabeh mau wis dadi saben dinan. Tegese wis dilakoni saben dinane. Mula aku kudu tetek tangguh tanggon yen to rembugan karo piyai luhur negara Ngastina ingkang tanpa tedeng aling-aling upama luput ke kancane ya cobloko didumuk ning arep rai. Ngono kuwi wis biasa wis kelakon. Iya. Dadi aku wis kulino. Yen to ngadepi karo piyai luhur negara Ngastina. Upama aku dikarani kurang gone duweni probeya. Oh, Dik Pati nuwun sewu. Nuwun sewu lho, Di. Aku tak takon karo sampeyan jane probeya iki dienggo ngapa to? Hm? Probeya iki dienggo ngapa? Bondo donya iki dienggo ngapa? Ditumpuk asundo langit, nenek wis ditinggal mati ora bakal ana kocapane apa-apa. Pol-pole dijarah kanca-kancane kuwi. Iya. Upama numpuk brana pices, numpuk barang sing kerto ajine gedhe. Neng upama engko dipundhut pangwasaning Gusti, oh wis ora bakal duweni piye-piye. Mula tumrap Begawan Durna, Brana Picis, Prabeya, derajat pangkat ki tumrap aku mung sampiran. Kuwi mung kadonyan. Upama ora kuat kegunaan derajat pangkat, bondo donya lan kelungguhan. Uang mesti mau Mas salin seringat kuwi wis biasane kaya ngono.
Mula aku bak perkara bondo donya iki ora tak oyak banget kok, Dik. Bak perkara derajat pangkat iki ora tak oyak banget. Upama Begawan Durna iki derajat pangkate wis tekan pendhita, ya wis pendhita iki tak lakonani kanthi apik. Upama bondo donyaku iki ming semene, ya wis tak cakne kang kanthi becik ing kanthi apik. Ora bakal ngangah-angah, aku golek bayar sing luwih akeh, aku golek bayar sing luwih gedhe. Tumuli aku suwita marang negara liya, saliyane negara Ngastina. Oh, kuwi dudu watake Begawan Durna. Nah, eneng kene iki kowe kudu iso ngonceki sipate Begawan Durna ingkang sejati iki kaya ngapa. Aja tok anggap pendak-pendak ana negara Ngastina aku tumindak elek, pendak-pendak negara Ngastina aku tumindak ingkang lereke marang ora babakan kautaman. Kabeh mau mung samudana, Dik. Ning sejatine putih sucine Begawan Durna iki ya ana Sukalima kaya ngene iki. Mula kowe sok dolan mrene ben ketularan lepo putih atimu. Ya. Ya, ya Kakang dadi dudu perkara bondo donya dudu perkara derajat pangkat. Dudu, dudu perkara kuwi. Apa perkara Kakang kepengin duwe derajat sing luwih dhuwur? Ra wis tak dadekke siji rembug marang aku to. Derajat pangkat kadunyan iki dienggo apa? Kuwi dudu bab sing wigati tumrap ing Begawan Durna. Ning sejatine ngene ya, Di. Aku kuwi duwe gegayuhan. Ya mong gegayuhanku kuwi ora aja nganti kawanguran dening sapa wae. Gegayuhanku kuwi aja dingerteni dening sapa wae. Iki sih tak simpen ana ing jroning atiku sing jero. Nadyan anakku Satama wae ora tak paringi dawuh, aja meneh kok wong liya. Sik. Sampeyan paring dawuh kok ya ngono kuwi nek ngono nganggep karo aku wong liya. Lho, lek kudu wong liya piye? Wong kowe karo aku ketemune ya dok nalika ana lelakon Lengotala. Tumuli aku njupuk Lengotala saka sumur upas. Kanthi aku ngraket cukup dom-doman, tak lebokake jroning sumur, wekasan gendhoka iso tak junjung. Terus kowe ngrangkul aku, mbok anggap aku wong pinter, mbok anggap aku wong sing sekti. Tumuli aku diparingi derajat banget karo Sang Destarata. Tegese kowe karo aku ki ora ana sambung getih apa-apa. Kowe karo aku ki mung kanca. Ning mergo banget gone raket, tumuli manjing dadi sedulur. Kowe karo aku ki dudu sanak kadang dudu rowang. Ya mong padha-padha mukti nang negara Ngastina. Oh, ngono ta. Heeh. Dadi yen ngono saiki ketok banget nek Kakang Durna kuwi ora nganggep aku sedulur. Kok sik tadi sing dianggep sedulur kuwi yen ana garis sing getih utawa turuning daging, ana sambunging getih sambunging daging kuwi dianggep sedulur. Ning yen kaya aku karo sampeyan kuwi kanca, ning ya kala mangsane kanca iso dadi sedulur, sedulur iso dadi mungsuh, kuwi pirang-pirang. Ning tak jaluk aja nganti banget entrane nggone awake dhewe nggone sambung pas duluran iki iso dadi mungsuh aja dilanggengke ya Dik Pateh. Ning sak gedhakan iki kok atiku rada ora penak. Lho, kok ora penak sebabe? Pengendikane Kakang sing ngandhaki yen to Sengkuni karo Durna kuwi ora ana sambung getih, ora ana sambung daging. Tumuli Kakang nganggep yen to aku kuwi kanca. Upama kowe tak anggap kanca apa kira-kira atimu lara? Ora perkara lara ning grunjal atiku. Hadi aspal. Merkara grunjale kok bingung. Wis ora, iki rembug wong tuwa. Ha iya iki rembug wong tuwa. Grunjal atiku seprono semene aku nganggep karo Kakang kuwi sedulur, ing jebul Kakang ora nganggep karo aku kuwi sedulur. Lho, penganggepe iki aja dipeksa. Penganggep menungsa siji-sijine iki aja dipeksa lho Dik Pateh. Upama kowe nganggep aku sedulur, monggo ora apa-apa, aku seneng, aku matur nuwun. Ning kowe aja meksa karo aku, kowe tak anggap sedulur. Ati iki merdika. Ora dikuasai dening sapa wae. Atiku ya butuh kamardikan, atimu ya duwe kamardikan. Mulane ana penganggep tumrap Begawan Durna marang kowe, aja mbok peksa. Nek kowe nganggep aku sedulur ora apa-apa, ning aku nganggep karo kowe kanca, ya aja mbok peksa aku, kowe dadi sedulurku. Iya. Bener ora? Iya bener Kakang, iya. Ya, terus saiki ngene. Kakang arep kersa sowan ning Ngastina sok kapan? Nek pancen panjenengan wis nemtokake dinane kapan pasiwakan ngarep-arep sowan, ya tak jaluk sowan. Nek Kakang ora arep sowan, tekan sok kapan kula ndak aturi paring pangandikan. Ning nek Kakang iki mengko tak suweni priksa tetep ora kepengin sowan, ya nuwun sewu. Aku arep matur karo anak Prabu Duryudana, nek Kakang tak anggap merengkang saka pernatan negara Ngastina. Wong sing merengkang saka pernatan saka negara Ngastina kuwi bakal nopo paukuman. Mula aku ora nyawang panjenengan kuwi sapa,
tur sampean wis paring dawuh karo aku nek kula karo sampean iku mung kanca, mula aja lara penggalimu nek aku kepeksa ngerangket karo Kakang Perembahan Durna. Tak aturake marang sinuwun Prabu Ngastina ingkang wigati pan sampean nampa pidana merga sampean wis ora nindakake kewajiban minangka antara praja nagara Ngastina lan ingkang wigati sampean wis ora kersa sowan ana nagara Ngastina. Tak anggap sampean bakal mbadal dawing anak Prabu Ngastina Kakang Perembahan Durna. Durna ina panalingane ora majaring ratri lineng gak jangganira kapisan aneng perang Bratayuda ing lara tenan ta. Aku ki wis tak kalang-kalang lho Dik, lek rembugan karo kowe ki aja nganti nyocok karo atimu. Mergo kabeh-kabeh wis padha apal, kabeh-kabeh wis padha ngerti yen to wateke Patih Semun iki pancen kaya ngono kuwi. Nang iki jebul isih meso. Kowe nibake pangandikan ingkang lereke bakal meksa karo Begawan Durna. Kowe nibake pangandikan ingkang semune kowe medeni ngiri godha karo atiku. Oh, Dipatih, Dipatih. Aku kuwi wis matur to, Di, Sukolimo iki merdika. Sukolimo iki bumi perdikan dudu ke bawah perintah negara ngendi wae. Dene aku suwita dening Anak Prabu Duryudana kuwi janjane aku mung nerusake marang pangandikaning Sinuhun Prabu Dastarata ingkang kudu tansah setya tuhu marang Nalindra Ngastina. Sapa ingkang dadi Nalindra? Aku wis ngetoke dawuh. Aku mung kepengin ngaso sawetara tak mapan ning pertapan Sukolimo jer aku ya nduwe kewajiban mulang marang para cantrik-cantrikku, mulang marang para abdi-abdiku kabeh. Neng pendak-pendak aku mesti kudu sowan nagara Ngastina. Dik, sing jeneng manungsa kuwi duwe perkara lho. Sing jeneng manungsa kuwi mesti duwe bab ingkang dadi pepinginane manungsa mau. Mula pendak-pendak duwe pepinginan ya kudu diupati lan dibudidaya supaya iso kelakon. Nek aku lagi kahanane kaya ngene iki aja mbok peksa to, dia aja mbok peksa. Nek kowe meksa karo Begawan Durna kuwi tegese kowe bondo marang kamardikaning Begawan Durna. Ora usah kakean gunem sing tanpa guna. Mung aku nyuwun dawuh Kakang Durna le arep sowan sok kapan. Perkara sok kapan kuwi durung winentu ing wektu. Yen ngono durung winentu ing wektu, tegese Kakang Penemban Durna ora kersa sowan ning negara Ngastina. Lho, aku ora matur yen to aku ora kersa sowan ning negara Ngastina lho. Jeneng Anak Prabu Duryudana kuwi sesembahanku. Nek sampeyan ngaku sembahan Anak Prabu Duryudana kuwi sembahan sampeyan, kudune sampeyan kersa sowan ning negara Ngastina. Perkara sowan kuwi wektune manut karo rasaku. Yen aku karep sowan mesti bakal sowan, yen aku ora karep sowan mesti bakal sowan. Yen ngono Kakang merengkang saka pernatan hukum negara Ngastina. Aja mbok anggap aku merengkang marang pernatan hukum negara Ngastina, ora sah dadak kakean gunem tanpa guna. Nek sampeyan merengkang pernatan hukum negara Ngastina, kula wis nggawa sata Kurawa lho Kang. Saguh meksa karo Kakang Perembahan Durna supaya sowan ana negara Ngastina. Lho kose to, kose lho kok modal pemaksaan ki piye to iki? Ora kaya ngono kuwi lho Dik Patih. Kowe karo aku iki padha-padha ana praja negara Ngastina. Iki mengko nek nganti dadi gegeran. Apa ora padha seneng kenging padha nyawang yen tok wong-wong Ngastina padha bentak sirah, padha regejegan dhewe. Eh ora peduli. Kuwase Kakang gelem sowan ning negara Ngastina apa ora? Ora gelem sowan aja takon dosa. Aku ingin bakal meksa karo Kakang Penemban Durna yen perlu Kurawa ingin bakal jihad karo Kakang Penemban Durna. Lho, apa dianggap aku ora duwe jago napa piye? Sewu pergi nopati Romo Penemban Durna menika tiang sepuh kula. Menawi rika nopati badhe jihad dhateng Romo Penemban Durna, kula nuwun sewu. Anake lanang ora trima. Iya, ya aku wis ngerti Kak Satama. Sinam pancen tak jontrot ucap kaya ngene, pancen niatku supaya kowe kuwi rumangsa dadi anake Begawan Durna. Nek bapakmu tak rudha paripeksa kira-kira anake lanang bakal murino apa ora? Kula menika anakipun Begawan Durna menawi jangan tiko badhe meksa dhateng Begawan Durna langkung-langkung pepunden kula Raden-raden Kurawa Pangeran Pati negari Ngastina badhe meksa dhateng Rama Penemban Durna kula ingkang boten trima. Wah, Satama.
Kowe iki mung ngabdi arwani karo Pangeran Pati sarta nggo menangi apa? Nyun pangapunten Raden. Sampun ngantos ngembe dhateng kula. Giri Rusi jalma tan kena kenira. Sampun kulina ngempuke watu ngatoske banyu. Ning kula aturi nyawang dhateng Blegering Aswatama. Aswatama menika anak Begawan Durna. Ning nganti Aswatama kalah karo para Sata Kurawa, tak entengake patine Bambang Aswatama. Wah, jiyat larak metu nyoba dadya. Kita karepmu Dik Pati. Kok ngene iki to karepmu? Pendak-pendak tekan ngendi ndi kowe iki mesti gawe geger. Pendak-pendak tekan papan ngendi wae kana geblibete sengkune mesti gawe rame. Oh, mbok yo tok lereni to sengkune. Mbok yo tok lereni kowe iki arep golek apa to aku tak takon. Wong setemene nek aku dikeparengake batang atimu, anak Prabu Duryudana ora ngersake dadine Pancakara. Men kepengen nanjeke karo aku. Ning pendak-pendak kowe iki Narapraja sing seneng nambahi dawuhing ratu, sing seneng nggokke dawuhing ratu. Mula ora aneh yen to negara Ngastina kaya ngono kae ora tentrem. Negara Ngastina kuwi ora ayem. Merga Narapraja-ne seneng nggokke marang parintahing ratu, Narapraja-ne seneng nambahi parintahing ratu. Engkang satemene kabeh mau ora kudu dilakoni kok, Di. Sampeyan gelem ngeneng Ngastina apa mboten? Kowe gelem tekan Ngastina apa ora Kakang Duna? Lho, kowe kok njur kaya ngono ki ngapa ta? Saiki ngene. Anakmu wis dicoba gelut karo Kurawa. Heeh. Nek pancen sampean ora gelem tekan negara Ngastina, iki aku engko sing ngruda paripeksa karo sampean. Nek perlu tak tantang ijen padha ijen. Sengkune. Kowe ki wong gerang lho, Di. Aku ki ya wong tuwa. Wah, lah kok iki kok kaya ngono to. Aku mah ngladeni karo kowe. Kowe ora sak traju, ora sak babak karo Begawan Durna. Aku nek tok kon ngladeni karo nggonmu duwe tuwindak kaya ngono iki aku ora sago. Tegese kowe wong jireh. Jireh dengkulmu mlacat kowe. Apa ngerti Begawan Durna kuwi wong jireh? Hm? Wah, Begawan Durna kuwi wong kendel. Begawan Durna Kumbayana kuwi nalika nome ora ana sing tak wedeni. Nyatane tak tantang sampeyan gelem ning negara Ngastina nek ora gelem tak jak gelut nek pancen tegelem nekut tek suwan ning Ngastina ayo tak derekake iki durung wancine Dik Pati aku isih duwe gegayuhan tegese sampeyan ora gelem mangkat kula ora gelem mangkat mboten kok ora gelem ning durung wancine ora sah kakean gunem tanpa guna nek ora gelem mangkat lakon tak rudo paripeksa Dik Pati ora sah dak dik kula dudu sedulur sampeyan kula ming kanca sampeyan ora sah dadak nyebut Dik dina iki. Pokoke sampeyan gelem tekan negara Ngastina apa mboten ora gelem tak rudo paribeksa. Oh, lah dalah, kowe iki pancen ora kena dikandhani kok sengkuni, sengkuni. Ayo, nek pancen kowe nantang karo Begawan Durna, hm? Ungake dadaku. Apa mbok kira aku wong jireng, getih wedi mati? Apa kira aku wong cepete? Apa mbok kira aku pendhita loro saudan telu saurupan? Oh, nek nganti kowe arep jajal karo Begawan Durna, aku kalah karo kowe. Aku nyembah dramamu selawe taun. Metu njaba, metu njaba. Ora nang kene papaning wong Bandayuda. Metu njaba ayo tak ladeni. Kok ora muni? Biasane sampeyan nek metu njaba niku tak dadekke dagelan. Oh, kula ora wani nek sakniki. Ora wani nek. Metu njaba ya metu njaba. Ayo metu. Iya. Mbak Yu. Setemene aku iki jane wis ora seneng suwe to ning pertapan Sukolimo. Pendak-pendak kaya ngene iki, pendak-pendak kaya ngene iki. Aku tak pamit karo kowe, aku tak metu sowan anu suwe to Begawan Durna, aku tak golek suwe to liyane yo. Aja kaya ngono, Mbak Yu. Iki pancen wis dadi kewajibane. Kowe tetep kudu tak gundeli. Ora, aku tetep arep metu saka Sukolimo. Kayane ora penak ndereke Begawan Durna. Aja, Mbak Yu, aja kaya ngono. Ora aku tetep arep metu. Bayu kena tak kandhani apa ora? Loh. Aku wis ora betah ning sampeyan kudu ngancani karo aku. Aku wis ora iso ngancani karo kowe.
Nek ngono sampean nekat. Aku nekat. Sampean merengkang pernatan Sukolimo. Apa kudu tak rudo paribeksa? Tobat. Kowe iki adi kok nantang karo wong wedok. Kowe adi kok nantang karo wong grang. Kowe arep apa nek aku arep metu arep apa? Sampean kudu tak jiat tetep nang kene. Aku ora usah kok. Ayo, nek kowe apa aku sing tengari. Kowe ala deri. Kanca-kanca sapa nalika semanten Bambang Swata mengko sayun-ayunan kan sanggaring para sata Kurawa. Tuti lamun katututan lamun masa prawira tikdaya prawira tikdaya omong ronang kono magawe gelari rawang wang omong walatal Swatama malang kadhak ora ngerti tata krama ing atase aku ki bendaramu. Kowe ming derajate ngabdi aku Pangeran Pati lha kok ora tata krama ning ngareping Surtayu. Tak gawe tata krama. Yen pancen Kurawa ming arep gawe geger kahanan Sukolimo, Swatama ing ora nrimakake. Jeriki aku mbelani kelawan Kanjeng Rama. Yen ngono kok dadi palang para sata Kurawa kene bakal mboyong kelawan bapakmu. Apa abamu Raden Surtayu? Ayo boyongan Rama Penembahan Durna lamun iso nglangkai bathange Swatama. Wah, ora minggat tebak darawane margane patimu Singalena Prapting Lalis Raden Surtayu. Mama
sombong mencari tumbal. Durmogati. Jajanane kula tekan kene iki ora kepengin gawe kicil lho. Ora kepengin gawe lame. Niate apik mung kepengin mboyong bapakmu Begawan Durna supaya gelem cuwan maneh ning Negara Ngastina. Ora nglilwake. Dawing Koko Prabu Duryudana jalalan. Malah ngunekke aku jaranan. Ola. Jalalan. Jalaran-jalaran neng nganti bapakmu Begawan Durna iki gak cuwane neng Golong Astina mengko ndak dilalani sing ola-ola kalau para kawula lan para punggawa nayaka lan sentana Golong Astina. Aku percaya kowe wong ampuh. Aku percaya kowe wong digdaya mergo kowe putra Begawan Durna ning sadal dili. Kowe iki abdi. Kowe iki mung batul, batule para pengelan pati. Ola ono ing atase batul kok molo kalau juragan iki ola ono. Nek juragane apik, juragane becik, ora gawe geger, mesti aku ngajeni. Ning gandeng juragane wong elek arep mengso karo wong tuaku. Apa dikira suwata wong wedi karo para sata kula wayu jajal. Anak Begawan Durna ora iso ngobrak-abrik barisan Ngastinaja Duntang Bambang Suwatama. Dadi cedane kowe ngeyel. Mesti wae aku ora bakal ngelilake Begawan Durna dipeksa dening para sata kurawa. Lah panjenengan wis lumut diajeni angel digawe becik. Nek panjenengan kaya ngono ya nyuwun ngapura nek aku kepeksa tegel kalau kowe. Kowe iso ngalake Coltayu, iso ngalake Kalto Malmone nek Durmagati aja disawang melipat siji. Tegese piye? Dipandang sebelah mata. Kowe arep ngopo? Kowe mica menang kalau aku bumi langit tangkep sing dadi nyatane. Iki melganing patimu bangga sayun Raden Durmoga. Ampuhe kegila-gila.
wangune wis dinai jaya kawijayan karo bapakne. Kula jotos gak popo. Rambut kula dicandak, dijungkelke gebuk sak kayange gendodo, Mas. Kula cuma gaken, Mas. Iya. Alah. Alah. Satama batur kowe juragan-juragan kalah karo batur. Nek aku izin. Kula kok biasa, Mas. Ra izin. Izin gone ngendi nek nyatane kalah kok dadak izin-izin barang iki? Kalah ya kalah, mundur, mundur teratul. Wis rasa muncul. Kula iki lumung sekolah lajeng menang kalau sapa to, Man? Lah aku dhewe ya ora ngerti pun gagasan mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh Petruk kalah, mungsuh Bagong diajal. Niki mungsuh Acatama niku biasane melu kulawa. Ning gandeng critane Acatama kudu konflik. Waduh. Kalau kulawa mula dadi pelang. Batin kulawa lho, Man. Acatama mesti kalah. Ha kok kulawa sing doblak-ablik. Jigel, jigel. Hus. Ala dene Lenatah nglekoso. Kuwi gawe wayang nganti sasen-sasen mingkalan. Percuma, Mah. Hus, gua blak opo kaya ngene. Durma gati putus asa sajae. Mangkel e kula. Dintenteni bola-bali. Niki niku ora barang mulah lho, Man. Nek nukokke gapek yo lalang. Lho ngecat ngantri iki yo lalang, kulite yo lalang. Ambalang pelang kok lalah tau menang ngono kuwi ngono mbok. Mbayar cekali-cali gawe lakon sing Durma Gati ngelol. Apa? Ngelol. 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 Ngeli. Hah? Ngeli. Ngelini sapa? Pokoke nglakon ngoten lho, Man. Kalah terus jan jengkel. Tembuti-tembuti anggere metu minggu geguyonan kalau dolop-dolop. Ngelake ati pokoke. Apa nyatane ya kalah tenan kok ya. Kalah karo menang ki ora kok perkara ligawe kowe lan sak piturute iki ora. Kalah karo menang perkara pambudidayamu. Maksude? Iki wis ditata nang kotak bayang ya metametu metametu. Lha niku nek metu pican ora trimo. Los. Tegese pambudidaya iki kowe iki ya duwe jaya kawijayan. Kowe iki ya duwe keterampilan ditokke. Ora perang kok mung ngantem. Ngantem. Bar ngantem diantem nglekar. Diampet. Mungsuh ngantem iki diampet men ketok nek ora lara. Nek ora lara mungsuhe mikir, aduh tak antem kok ora apa-apa, mesti wong ampuh. Kowe nek dantem pisane gletak mbebeki le sambat ngaruwara. Lolo tenan e, Man. Lan iku omong ngapusi nek lara ya lara nek ora ya ora. Diwas ngampet ora lara pindhone nglekal ora cadhal sing ngusung sapa? Moko teng pepelangan. Apa kula wae tau pesen ambulan? Deleng tau. Sampeyan niku pate ora nggo pikiran. Wong waton omong waton lekop. Dengkulmu melocot kira. Sapa sing arep maju? Susah aku malah ini. Anggere Kurawa Kartamarma Surtayu Durma Gati wis maju, aku alok mesti sing bengok wait kuwi mesti. Wait. Cit. Pun. Arep maju apa? Nek slo. Wis ora ana sing maju ya lho. Nek arep maju mrene ya. Apa tangane ngene iki. Amo susu-susura merata jaya merata, Man. Nenek-nenek nganti susur-sur. Surtayu kalah. Kakak Kartamarma kalah. Durma Gati kalah. Ampun di sesamul anu. Ampun di sawang ngenteng Citraksi, Man. Ya. Mumung-mung suwe. Acatama mbetengi bapakne.
bapakne ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Swatama sing nesu. Ah, Swatama. Anak Pandhita Durna. Kurawa mundur. Kalah kabeh. Edian Swatama mesti ngempake Aji Jaya Jaya Kawijayan. Lah iya. Tantang nek wani ditantang. Swatama. Aswa ora asuwa aswa Aswatama. Nah kowe aja ngleleng iso ngalake para sasta Kurawa Sartayu Kartaparma Durma Gati aja gembelo sisiramu gleleng papa panu kadas kurat pacakmu papa pacakmu iki Haryo Cibinong citraksi ingkang keduga kelakon nyanyi nyangkeng sisi sirina sirahmu wis citrasa omong aku melu tratapa aku ke melu ngampet ambegan nek ngomong coba saiki ngene kowe iki nek ngomong mbok alon alon sareh ora usah kesusu alon kami sosolon mergo kesusu susu coba alon Swatama. Nah sir mandele kapan sir mandele sirno margo layu lekane api gawa pelinteng tak pelinteng jasih wis li omong ting pecet kok jengklit bareng ngetoke nek tau main ketoprak tata tau dadi bolo dupak ketoprak Swatama Donobaran kok kowe ora basa kowe meng abdi aku bendoro la kok kowe ora basa karo aku Begawan Durna tata basa anu boyong neng negara ngeng Ngastina iso mboyong wong tuaku watone iso mecah dadane Swatama pipi pira piye mecah dadane Swatama wewe lah dalah edan sesumbarmu kok kaya wani dindilat persiabang kok kaya wani memecah bing mesti gligen kelakon mati dening aku kowe ketiban tangane Haryo Citraksi tinjo ngakirat mur maju jajalan legane atiku dibantangani Swatama ora pecah dadi loro sirahmu aja dundang Swatama tenane kurang percaya jajal apa piye jajal nek ukurane pas ora masalah nek lobo ora dadi ora rasido tuku kowe tekan kene arep kokean gunung tanpa guna ngelangla ngelabur kowe ngelabrak kowe ketiban tangan pecah dadamu ayo coba dicoba rasa gugamlan sik iya memesake kanca-kanca iya manut karo cawet cabeng kok cawet sorry arang kleru ora mati dening aku derajat apa dus weh, mutar bila leno aku ngantem makbet aja indok weh, kita antem aja indok edian, weh dian rakeno wus papa dak kira iso pencak
ora kena ngantem aku kowe. Modar. Modar kowe. Ndani kowe keparat. Ben mbok nganti tugel boyoke. Wah! Wah cikur. Terus ora. Wis cukup semene wae. Cukup sekian saja. Piye Cit kok men sedih lo, Dul? Sesotomu ampuh tenan. Sesotomu ampuh tenan. Kula anem gendodo sepisan gletak kaping pindho mboten krasa. Kula candhak sirahe kula gejog lemah dilek. Terus aja kula tendang niku endah edan to. Oh, kula kepleset. Ning rak rapopo to? Mboten apa-apa. Ameh kepleset to. Ha iya. Mbar niku dianu sira kula dies gelit acara wis werna-werangan. Heeh. Sing terakhir mbangane kula ora iso ngantem, ngantem sapa wae sing ketok klebu sampean. Oh. Cit. Nun. Kok kembaramu ora tau metu ki ngapa to? Lah pripun ditokke napa? Ya ditokke. Citraksi, citrakso. Coba citrakso kon metu. Citrakso. Kulut. Kulopama. Rumah saku kembar kok bedane aduh banget lho. Sing siji cenanangan kaya maling, sing siji halus ning suarane kaya wong arep mudar. Cit, citrakso. Kulo paman. Maju ora. Nek kulo maju sing kiper sapa? Halus ning marai lara ya iki. Maju perang. Mbok ten pama lar nendi ajeng teng Indomaret ngopo tumbas pampers sing siji seneng gelut sing siji meng blonjo rumahku Kurawa kok ora ana sing kurup babar blas denun maju ora le maju ya ora ana gunane wae. Nek kowe ora maju, Swatama ora bakal wani methuk karo patih senggone. Coba Kakang Dra tak pethukke, gelem ora tak boyongne negara Ngastina ora gelem aku dhewe sing arep ngrudo parikata. Turnaina panalingan lumajaring ratri linanggak jangkanira kapisanan ong ong aning perang Bratayuda ong Kakang Durna piye di iki wis tekan pepuntoning tekadku. Tekadmu piye, Dek Pate? Kakang Durna kersa tak boyong ning Ngastina apa ora? Oh, aku ora wis sombong bola-bali to. Yen aku
kowe duwe karep, aku duwe sedya, aku duwe pepinginan, aku duwe kegayuhan. Mula perkara nggonku bakal sowan iki mengko dipetung mburi ya, Di. Aku tak nuruti kegayuhanku dhisik. Sapa ngerti sinambi nanting ketrimaning urip, aku bisa kelakon nuruti apa kang dadi kegayuhanku, Dek Pate. Nek ngono Kakang Durna wangkal. Aku ora kok wangkal, mung aku njaluk wektu, aja dipaksa to, aja mbok paksa kamardikaning Begawan Durna. Aja mbok bondo kamardikanku, Dek Pate. Wis ora san dadak kakean gunem tanpa guna. Wose Kakang Durna ora kersa tedhak ning Ngastina. Iki tak anggap Kakang Durna merengkang sanga pernatan Ngastina. Mula wajib tak cekel. Lho. Ora nyekel Begawan Durna. Mesine wae ngono. Nek pancen iso cekelen, ayo. Nek pancen pantes semu niki wong dokdeng pantes niki wong digdaya. Cekelen Begawan Durna. Aku ora bakal selak. Oh, lakon tak uleng-uleng dening aku dadi. Ayo. Wong tuwa lho, Dik. Aja tak syukur-syukurke kaya ngene iki, aja tak usek-useke kaya ngene iki. Aku ki pendhita ning Sukalima, disembah para cantrik makara mangyu jejanggan. Lah kok dadi aku tok gawe kaya ngene iki karepmu piye? Ming kare kowe manut apa ora? Ora manut aja kelakon dosa. Tak gawe wirang ning ngarepe cantrik-cantrikmu. Wah, sengkuni kowe jaluk dikapokke sengkuni. Pripun, Mas? Edan, Lan. Durna nek wis gelem matek kaji ya medeni tenan durung langgel oleh pendhitaning Kurawane pendhitaning negari Ngastina. Durung panjenengan kula caosi prisa. Begawan Durna niku mboten gadah ngelmu, kebatinan mboten gadah ngelmu. Babakan lan timping panggrahita mboten. Ning nika kebak ngelmu guna kasantikan, ngelmu tosing balung kleting kulit. Mula ora aneh nek Begawan Durna niku dadi guruning wong perang. Mergo digdaya tenan ngelmune aji-ajine ya akeh tenan. Nek sampeyan ajeng wani ya. Lha nuwun sewu. Cecak nguntal cagak cibul gaya wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan boten ajeng iso ngungkuli kadigdayaning Begawan Durna terus sampike mundur mawon mengke matur dandang dengan dikake kontul-kontul caturke dandang. Bah. Panalingani lumajaring ratri linenggak cangganira kapisanan omong aneng perang Bratayuda
Om Romo gandeng sampun padhang lelampahan pertapan ing Sukalima kembareng ambab baron ingkang sejati dhateng putra Punaswatama menggah menapa to gegayuhanipun paduka Kanjeng Rama. Satama wonten dawuh. Kepeksane bapak ora iso bloko karo kowe ya, Nger. Mung tak jaluk pamujimu wae. Kowe tansah ndedonga apa kang dadi kekarepane bapakmu iki bisa kasembadan. Menapa ing dhateng pikajenganipun Kanjeng Rama ora Allah kok, Nger, ora Allah. Ning becik. Iya. Lah, saiki ngene Satama. Kowe tunggu pertapan Sukalima ya cah bagus. Mriki. Lajeng paduka Kanjeng Rama badhe tindak dateng pundi? Aku arep netepi dharma, nglakoni tapa brata semedi malah dining. Njumbuhake kelawan gegayuhanku. Mengko yen to gegayuhanku iki bisa kelakon, oh mesti bakal melu mukti. Kowe Nyakrawati kowe melu seneng kok, Nger. Nah itu lho pengaten. Ora mung jumurung kersa paduka Kanjeng Rama. Sembah kula ngendhelaken jengkar paduka Kanjeng Rama. Satama pamujimu ya cah bagus. Mriki ngestaken dawuh. Aku tak manjing alas. Aku tak manjing telenging wana ingkang sepi, ingkang ora ana wong kemliwer supaya bisa napakake kasutapanku bisa kejongko sarta kegayuh apa kang dadi kegayuhanku. Mriki sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Rama. Iya iya Satama iya. Kumleh
nenggang diyo Beriwang Condro kata wengan sumo Indias katuritan Limut kapyataning Krujit Ramrmengri Yoma Nawom Kekungin Kekungin bang wiseso Sode selikor dino batu-batu Joro moyo Wonten timbalan yang ada wu Ibu Bedari Serta ini ngabri borobat kasaan baju barat yang mapan ning Kayu mangan dandang mangure Lo not Naliko semono kanan kayu mangan katon jenjem Ayem Orang lo sami kalau popo nanging bareng Sawetara wektu dina iki lha kok kanane ora kaya adat sabene. Akeh para bergasaan jim setan ingkang padha nandhang pesambat. Merga kahanan panas ingkang benek lan adat ingkang wis jaramaya iki saka dayane ngapa nggir? Nyuwun pangapunten. Monggo saking paniti priksanipun ingkang abdipun jaramaya. Mboten wonten lemah sangar kayu aing. Ing mapan wonten ing wana Krendayana ing yatosaken sanggyaning para berkasaan sami numpang puyang numbuk bentus solah bawanipun ugi mboten wonten satunggiling satra ingkang wantun asak langing wana Krendayana ingkang satemah karya gara gadaning kayiwangan dandang mangure Ibu Bathari mugi andhatosna ing kawuningan patobat angin lamun to diujarake Iki mengko suwe ning suwe mesti bakal gawe geger kanan dandang mangure. Mula luwe prayoga Jaramaya dina semengko men ibu bakal niti priksa apa to sababe dene kanane lha kok dadi kaya mengkene. Mula enten ana sawetara apa niku bakal niti priksa marang kanan wana Krendayana ya ing kayangan dandang mangure iki. Ana apa lha kok dadi ana gara-gara ing gawe geger sangkaning para berkasaan iki Jaramaya. Tan samar pamoring sukma Sinok moyo winah yo enga sepi ong sumimpen telenging kalbu pambukaning warana ong sigra mangsa semedi sang pandya Bathari Durga Nalika semanten eling-eling jangkeping Jawata Tridasa Wataknawa. Nadan mapan wonten ing Marcapada parandene kinarya jangkeping dewa Sang Pandya Bathari Durga. Mila awas paningale lantip panggraitane. Dupipana apa ing dadi gara-garaning kayiwangan dandang mangure. Sigra manabda sang permoni wau tumanduk dhateng sangya para wadya bala berkasaan mangkana pangudas maraning griya. Batobat ora pati nduga mana. Jaramaya wonten dawuh kayangan dandang mangure tunggunen ana suwijining titah pujangkara ingkang mangsah semedi ana ing telenging wana Krendayana tak prepekane
kuwi gatine apa ya Jaramaya? Oh nggih, ngestaken dawuh Pandya Betara. Manteng pangestine Sang Begawan Durna mangsa semedi maladining tanana ingkang pinindeng kejawi panguwasaning para Jawata mugi ngudaneni marang dados panyuwunipun Sang Kumbayana dados sakoling mangke eling-eling mapan wonten telenging wana Krendayana dadosaken geger sanggaring para baju barat para jembrekasaan samya nungsang kuyang numbuh bentus udel bingung playune Bejre kelawan dayaning Sang Kumbayana. Sigala mrepeki Sang Pandya Benari Durga Anjugaraken ingkang nerdelampah semedi. Toto kati wisroyo siang nyama wingis-wingis tutok mengolir kuasilo mangling ong ong tutok mengolir kuasilo mangling ong Sodes likur dina batobat. Durna Kumbayana. Kula wonten dawuh Pandya Betari. Karya geger sangkaning para baju barat. Nganti padha nungsang puyang playune. Lah kok jebul putuku saka lima nglakoni tapa ning taking wana Krendayana batobat. Apa ora kaya adat sabene. Lah kok dadi manter pangestimu. Kowe duwe sedhi apa Begawan Durna mara kake matur marang Eyangmu Pandya Betari Durga. Oh kula nyuwun pangapunten Pandya Betari. Menawi anggen kula lampah apa wonten mlenging telenging wana Krendaya menika adamel geger sangganing para baju barat. Menika sanes niat kula. Jer nyatanipun niat kula menika manteng kula kunjaken sanesipun Gusti supados sak mangke saget ngudaneni dhateng. Menapa ing dados panyuwunipun ing ngabdipun Kumbayana? Wis sedhi apa Begawan Durna? Oh nggih wale-wale menapa Pandya Betari? Estunipun kula nuwun sewu lho.
Estunipun kula menika namung badhe kepengin napakaken gesang kula tegesipun kula menika badhe pinardawa kamulyan kula. Jernyatanipun kula menika namung nggadahi putra setunggal inggih menika pun Bambang Swatama. Monggo nyatanipun Swatama menika kula budidayakaken supados samangke kagungan derajat pangkat. Kula upayakaken supados samangke Swatama menika pikantuk inggih menika derajat pangkat saking Narendra Kresna Prabu Duryudana ewadene lah kok dumugi semanten menika dening wonten kamulyan kabegjan ingkang cumenthel wonten anak kula Swatama. Tumuli merentul sak lebeting manah kula dinten samangke menika kula kepengin mengku satunggiling garwa malih Pandhawatari. Tobat. Apa ora nyawang karo kananmu ta Begawan Durna, kowe iki wis sepuh. Kowe iki wis tuwa. Wong tuwa ki mung kari napakake marang kamulyaning urip tegese yen wis entuk kamulyaning urip ping kari jangka marang sampurnaning pati. Lah kok dadi malah werna-werna penjang kamu Durna. Nuwun sewu Pandhawatari menawi mboten mekaten. Samangke menawi kula menika namung gadhah putra setunggal ampun Satama kemawon. Tartamtu mangke menawi Satama menika mboten saged kedunungan derajat pangkat. Tanpa badhe cures tedhak turipun Begawan Durna. Mila dinten samangke kula nyuwun tulung dhateng Pandhawatari Durna saged to mitulungi dhateng penjangka kula. Semadha samangke kula saged kasembadan jawab kan satunggiling wanita. Samangke kula saged bebranaan peputra tuwin nggadahi wayah ingkang sakalangkung kathah ingkang mekaten saged dipun jagaken kamulyanipun Begawan Durna Pandhawatari. Ya to yen pancen kaya mengkono aku saiki tak takon karo kowe. Terus wong wadon ngendi ning dadi lenging ciptamu mara coba kowe matura. Mengko upama bisa tak gayuhake pun ibu bakal mbudi daya. Supaya penjang kamu mau kelakon. Menika saestu Pandhawatari? Iya tenan Durna. Matur sembah nuwun Pandhawatari. Blaka suta kemawon ingkang tansah gumana musik wonten ing manah kula. Ingkang pasuryanipun menika mboten nate saged ical saking paningal kula. Mboten saged kejawi namung kula nuwun sewu. Putri saking negari ing Pancala. Inggih menika ing mapan wonten ing Kasatyan Madukara. Ingkang namipun Dewi Wara Sri Kandhi. Inggih Sri Kandhi menika ingkang dados wating manah kula. Kagiat risang kapirang urinangkul kinembit-kembit dosang reknaning babono. Kosek Durna, kosek kowe kira ya eling to Durna, kowe lagi ora lagi lali mboten kula nembe mboten kesupen. Lah kok dadi kowe matur karo aku yen to kepengin mengku garwa Wara Sri Kandhi. Monggo kowe ngerti dhewe Wara Sri Kandhi wis winengku garwa dening anakmu dhewe Jajanaka ya si Arjuna. Lah kok dadi malah tok rusak nggone bebrayan Janaka karo Wara Sri Kandhi, kowe bakal mengku Wara Sri Kandhi. Nuwun sewu Pandhawatari. Upamanipun kula menika Blaka Suta, blakotang terus terang dateng anak kula pun Janaka, jernyatanipun Janaka menika murid ing ngabekti dateng bapa guru. Murid yang tresna datang bapak guru. Mboten nate nyelaki datang dawuhipun bapak guru. Menawi Wara Sri Kandhi menika kula suwun Janaka tentu maringaken. Mboten badhe awel, miwah mboten badhe angrundel. Nanging menapa inggih badhe saya kedadosanipun ing atasipun kula menika gurune kok. Njaluk karo bojone mahasiswa kula menapa mboten badhe saya kedadosanipun. Menika namanipun mangke kula badhe ngucemaken datang asmanipun ingkang wayah piyambak. Lasirmu piye? Karepmu piye supaya aja nganti kadenangan dening Janaka. Wara Sri Kandhi bare kula cidra. Wara Sri Kandhi bare kula cidra. Namung menawi kula wujud Begawan Durna kados mekaten menika, tartamtu mangke menawi kadenangan Nayaka utawi Punggawa Madukara sami alok yen to Begawan Durna nyolong Wara Sri Kandhi, menapa mboten banger bacin asmanipun ingkang wayahipun Begawan Durna Pandhawatari Durga. Manggat kurdha suruh mapangga. Wakut kat ino mau ya iro wang wang Durna kula wonten maring adawu kowe aja dikangelan yen kowe ora kepengin wujud Begawan Durna mandya ucape Betari Durga tak sedo dudu wujud Begawan Durna kowe.
wujud Begawan Durna nanging wujud Yaksendra gedhe kang aluhur. Yen lumrah ora ana kang wong ngerti yen to kok nyidra marang Wara Srikandi Begawan Durna. Radal. Oh, matur sembah nuwun Pandya Bedhari. Ing mekaten boten badhe wonten ingkang mangertosi sinten to kula sejatosipun. Kowe nganggo jeneng ya kuwi Prabu Kumbayaksa. Lho nggih, ngestaken dawuh. Caketana ya kuwi kasatriyan Madukara. Malah wektu dina iki pasang Yogya katujuh ing inu. Janaka nembe ora mapan ana ing Madukara, upama lagi mapan ana ing Madukara, lagi liwung bingung atine Arjuna. Sababipun menapa? Mergo Janaka koncatan kekuatan. Amargi sabab saking menapa? Wis ora ngerti kabare. Yen to pusaka Madukara Kyai Paso pati nedeng oncat saka ing kasatriyan Madukara. Mula pirang-pirang dina iki Janaka katon rengu pasuryane nawong Sungkawa. Inggih. Janaka lagi ora iso menggalake marang kula warga. Yen Janaka lena colongan Wara Srikandi dadi garwamu Kumbayaksa. Wah, ladal. Matur sembah sewuwun tanpa pepindhan Pandya Bedhari. Menawi ngaten glelalana kula bidal dinten sak mangke gayuh dhateng kanikmataning gesang kula. Inggih menika pun Wara Srikandi. Sarti ting ati-ati duga-duga digawa. Aku ran jangkung lakumu lho Durna. Iye, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Ati-ati aja kaya bocah cilik kowe Prabu Kumbayaksa. Toto kati sroyo Indriyaksa Sara maruta pawana bana margana Samirana lan warayang wisikan magulingan limo. Bojleng-bojleng iblis lanat padha cek-cekat. Ana srana nggonku bakal nglulusake panjangkaku srana dibantu dening Pandya Bedhari Durga. Wis ora wujud Pandhita Sukalima nanging wujud buta kaya ngene. Ladal. Monggo Janaka lagi kodeng atine bingung bingeng kenganglangan merga koncatan Kyai Pasopati. Sri Kandi ora entuk kawigaten ing Janaka kowe melu aku wae Sri Kandi. Ora-orane kowe tiba ning padhasuri nanging tiba ning kasur babut. Kowe bakal ndak wengku garwa mukti karo Prabu Kumbayaksa. Aja kaget aku sing teka Wara Sri Kandi.